ngerti. Wis pakai coca-cola. Coca-cola kiki. Potet sopi calaur. Piye piye? Aku ora ono sing mau lho lendut-lendut kaya kuwi mau lho. Piye piye sing sing ya apa sing ya apa? gak ngono Rene Rene tak warai Rene Rene. Ngene, iki ning ngene ya. Ngene ngene ya. Iya iya iya. Oh, dudu iki ne iki ne. Allah. Jan-jane kuwi ning